Monggo dipun bawani. Pelok Mas. Nino digawe sing grantes. Nah, bayang-bayangno Cindy engko lak iso grantes. Monggo. Spesial kagem Mas Gading. Ayu. Tepuk tangannya mana? Nah, suarane pun tenan iki. Pepucaning ati iki luar biasa lho no. Malam ini banyak apa ya pementasan wayang kulit iki dilenggahi Mas Gading niku Riko Los Manten pas niko Mas mantune Mbak Siti kemutan nggih niko panjenengan Mas Eno nggih nglenggahi pas kula pas metruk niki pas goro-goro nggih nglenggahi enten iki wonten bunang niko Riko Los Manten nah sakniki Mas Gading ingkang nglenggahi iki wis pulung muga-muga gitu soalnya saya termasuk favorit ke Pak Parman. Engko tak suruh Pak Parman Mas. Santai lah Mas. Monggo Mas Bimo. Mas Bimo tutuko. Oke. kaya ngene wong nandang asmara Wedhuse melu senggak. Asemen. Mbangane sing senggak kok ning Purwojo kirik. Ha iki Mas Kardi kene Purworejo iki angger suluk kulon anu kulon omah apa kidul omah. Au, wah iki apik iki. Yuk lanjut. apa mongak wakku Dewe dewe duh dewa Jawa tekong yo duh dewa Jawata kong wedian suaranya apik tenan yakin to welas sono mring wak mami yuk welas ana mring wak mami mami yuk mami lho Mas suaramu ki anggere swara kaya ngono iki jan rasane nek putri ono ngrasake kan gitu besok kapan katekan yuk besok kapan katekan jejer lan wong ayu yuk jejer lan wong ayu lanjut umpamana nahkoda tanpa prahu ning madyaning Colotri yuk tanpa
madyaning Jaladri. Wah, suaramu ki swara dalang lho, Mas. Tenan. Oh, lah putrane sapa? Oh, Pak Pangenan Panggang. Nggih. Kenal Mbak Marini ora? Niku mantan bojone, Pak. Oh, ora ngono. Dadi jenengan putrane Mbak Marini. Sanes sing Oh, anyar. Wes. Wah iki sing rumangsa ao iki njek terus gagat-gagat ngomong. Nyedam sari as moro dike sing gratis Kang Mas. Nyidam sarias Iya. moro Gongnya? Oke. Buka celok Mas. umpama sliramu sekar Iya. melatih Yo, di balik saron. aku kumbang nyidam sari Lael sindene singgah. umpama sliramu maragi wong manis aku kan bakal ngliwati sinaksen lintane luku semono janji prasetya ning ati tansah kumandeleng netra Pas, rinata oke. arasa rasaning driya mitra sak jagat raya kalingono hati-hati selawase Iki sing kendang iki ketoke beban banget ta iki. Nyerimpet ra. Njaluk tim blis kok. Ayo. nalikane ora enggalu Carine ngono lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae Yo gayengke. kange mlaku Intro, Mas. Sing seru. Nen yo. Yo. umpama sliramu sekar melatih aku kumbang nyidam sari umpama sliramu maragi wong manis aku kang bakal ngliwati sinaksen lintang luku semono janji prasetya ning ati
sutra rinoso arasa rasaning priya mitra sak jagat raya kalingono ukiran samudra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase nalikane ro ing dalu atiku lamakan sira ayu nanti mati ora bakal lali latai matur nuwun Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Menika spesial kagem Mas Gading Paukir.